Oke lor, dadi suasana pagi iki lor. Suasana pagi neng desaku iki lor. Nek esuk-esuk ngene iki neng desaku iki rasane adem jan nyes kae awane. Mergo ya nggone iki neng pegunungan iki lor. Dadi ya ning ngene iki wong desa iki padha budal ning sawah ning Tegal ngono golek gawean dhewe-dhewe. Lah iki aku iki arep budal ning Tegal iki lho. Mambeng iki enak dan arep pirang-pirang dina wis enak 12 dina muncul ora udan, bandurane padha akeh sing kurang banyu. Lah iki mangke mambengi udan iki esuk iki aku mruput budal ning Tegal iki lho. Kaya ngene iki suasane dalan ning desa kuwis makadam enak dicor-cor pinggire ngene iki tapi ya wis brodol kabeh iki. Langsung saja kita gaskan lor. Lah yang ini iki lho, dalan iki angel apa nek lak mambengi bar udan. Mesti lunyune kaya mbuh soalé iki ya sedino lek tinggal liwat wong ngaret-ngaret kuwi. Titi papan sepeda guys. Jero lak ora ngati-ngati pleset ngene wis tiba tenan iki. Yang ini iki sampai di sing arep dipilih dalan sing penak sing ndi iki. Lah iki lho, kiwa tanganku iki jan tanduran jagung api-api. Dadi luase apa iki alas kayu putih iki kurang luwih ya 3.500 hektar. Nah, buah rata-rata wis ditanduri jagung ini iki. Dadi sekali mlebu ning lahan kayu putih iki tandurane
nyocoke aku mlebu ning jero jagungan kuwi ya ta. Ono kae arep ndelok tanduranku brambang iki kadhe ini urung tak ongak mergo brambang dino wis ora udan. Nah iki mau mambeng iki udan rencanaku nyobe arep tak semprot iki bekas umur 23 dino engko dilengkas wayahe rabuk ing pindho iki. Ya iki tanggulane jagung njaba wis wamune rembo arah nyatu-nyatu wis jamblar tirai tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah iki lho. Acarane dina iki pumo sik esuk iki arep nyemprot iki. Nyemprot brambang lho. Wis umur 24 dina. Umure 24 dina iki lho. Mambengi bar oleh gremis. Lah engko rencanane arep tak semprot karo obate iki lho, Probintop. Wis karo liya-liyane iki ready. Langsung kita semprotkan saja lho. Soale kita ini ya enek pedut-pedute ngono. Pumpung sengengene urung dhuwur. Bismillah.